الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم فاطلبنا وذرياتنا وطلابنا في الدين فاطلبنا وإياهم في الدين وعلمنا وإياهم التأويل وجعلنا وإياهم إماما من إمام علمائك العاملين وإماما من إمام أوليائك العارفين وجعلنا وإياهم من أوليائك المكرمين المعظمين بكراماتهم وبركاتهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mujafatur rajuli lan oleh benggangake wong lanang benggangake mirfaqaihi ing sikut lorone rajul dibenggangake an jambaihi saking lambung lorone rajul wa batunahu lan wetenge rajul dibenggangake anfakhidaihi saking pupu lorone rajul. Maksude wong lanang iku nek sujud niku sunnahe, wong lanang iku nek sujud sunnahe iku tangane metantang terus wetenge ambung digandengno karo pupune. Dengkule ya sunnahe benggang antara dengkul tengen karo dengkul kiwane. Niku sunnahe wong lanang nek sujud. Tegese wong niku namung sunnah. Kok umpama jenengan jarak katisen terus di depetno ngene kabeh, niku nggih tetep sah sujude, tetep sah salate. Niku namung sunnah hukume. Wa yujafi lan benggangake sapa ar-rajul fir ruku'i ing dalem rukuk aidon hale maneh. Begitu juga hukume kon benggangno sikute saka lambunge, kon benggangno wetenge saka pupune, niku kanggone wong lanang berlaku di dalam rukuk juga. Tegese ketika rukuk iku aja didempelno ngoten. Nek wong lanang kon metantang. Wa tadummu lan ngumpulake almar'atu sapa wong wadon ngumpulake ba'daha ing sebagian a'dha ila ba'din maring sebagian liyane. Maksude wong lanang iku suwalike wong wedok. Nek wong wedok niku kon rapet kon keket sekabehane. Tegese ketika sujud sunnahe nek wong wedok tangane ditemblekno nang awake, wetenge ditemblekno nang pupune. Niku nek wong wedok kon ngoten niku. Dengkul antara dengkul siji karo dengkul larone kon rapet sak rapet-rapete. Niku nek wong wedok. Pokoke suwalike wong lanang. Wa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi lan maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi wa salasan lan kelawan kaping 3 iku afdalu iku luwih utama. Kon maca lafal subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kok umpama le maca ping 3 iku luwih utama. Tegese luwih utamane ngeten. Piye umpama diwaca ping 5, diwaca ping 5 ya ganjarane gedhe. Diwaca ping 7 apa ping 9 apa ping 11 apa ping 100 ya karepe dhewe ganjarane ya gedhe. Ning nek umpama tak waca ping 150 karo ping 3 apik ndi? Apik ping 3. Berarti pertanyaannya tak waca subhanallah bial a'la wa bihamdi ping 150 karo tak waca ping 3 apik ping ndi? Apik ping 3. Ganjarane gedhe ndi? Gedhe sing 150. Ning nek utamane tetep ping 3. Sebab agama niku nggih mikir menungso. Agama niku manusiawi, makanya nek ujug-ujug sampean tak terangno tentang
tasawuf tentang zuhud kok koyo wong raduyan donya iku ya ora patek menungso jenenge wong menungso kok raduyan donya. Mangke diterangno mawon iki wong kumpungan. Agama niku manusiawi ini ngeten lho. Aja nganti agama niku mbebani menungso sing nglakoni, ing nglakoni iku sampe abot nglakoni agama utawa ing nglakoni agama iku mergo kepeksa. Contoh misalkan ngene. Wong ngurmati tamu iku ganjarane banget gedene. Wong menghormati tamu iku ganjarane banget gedene. Ngurmati tamu iku banget gedene ganjarane. Ning apa gunane sampean loro ganjaran nganggo cara ngurmati tamu, nek wektu ngurmati bojomu mbok sentapi. Anak mbok ajar. Wong lagi nyicipi apa disugono tamu kok mbok ajar. Lho nek padha-padha nyugono anak bojomu no, ora nyugono tamu no, wong nyugono bojomu untuk ganjaran nyugono tamu untuk ganjaran. Jadi sampean ngurmati tamu itu ya ganjarane gede. Nek aja ngajar bojomu, ya aja nyenani anakmu perkara tamu. Lha kok mbok sentapi niku jenenge yo loro ganjaran kok kono ngilangi ganjaran kok kene. Lah agama niku manusiawi dalam sisi-sisi seperti itu. Contohnya ini, misalkan sampean diijazahi wong. Ini nek urip ben kepengin mulya iku carane piye? Oh iso nek sampean kuat lakone. Lha piye? Sampean setiap bengi salat tahajud 100 rakaat terus maca ayat surat Baqarah ping 71. Ya ora sida mulya ya mati nek yo. Ya jen tenan. Mergo napa? Agama iku manusiawi. Nek sampe ngerkasakno koyo ngono iku mesti ora patek mambu agama. Utawa kiai ini ora patek manusa kae. Enggak, nek kiai ini manusia tenan tetep wajar. Maca istighfar kan sedina suwengi ping 70 cek wajar itu. Lha ngono wae karek delok wong kok. Karek delok wong. Nek kira-kira wong iku esuk rino tekan sore iku arane nek awan bloko. Awit bar subuh tekan jam 10 diuntang-anting pacul. Bosok jam 1 tekan surup diuntang-anting sapi. Lah kok sampean ngijazah kon tahajud ya kiai ini sing rada goblok berarti. Kiai ini orang manusiawi, orang memahami klausul agama itu gampang, ini juga gak paham. Nek kiai ini paham tenan yang sing koyo ngono ku aja mbok tahajud nek bengi, nek tengah bengi ben turu, mergo esuk wis diuntang-anting pacul. Jadi bengi ben istirahat dene ijazahi sing kira-kira dene iso nglakoni tur dadekno mulyane wong dalan mulya iku maneka werna ngoten lho carane. Lah agama niku selalu ngoten niku lha kok ten mriki. Wong nek wayah salat niku ketika sujud kon maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sing paling utama iku sampean maca kaping 3 senajan sampean iso maca ping 150 ya karepmu. Ning sing utama tetep sing kaping 3. Ngoten niku agama sebab napa? Nek pisan ya kesithik. Lah nek maca ping 20 ya sampean dadi imam iso digeret makmume. Ya agama terus gawe standar wis ping 3 ya iku ketek wis pantes ngoten cara agama. Terus wa yazidulan nambahi al munfaridu sapa wong kang salat ijen wa imamu mahsurina lan imam kang bisa ngerteni makmume lan imam kang bisa ngerteni makmume raudhau kang padha ridho sapa mahsurin nambahi subuhun kudusun rabbil malaikat warruh Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Niku tambahan sing kaya ngono ku ora patek penting ya. Wis anggap ora patek penting, tak turuti tenan ora kok bermasali. Mungkin mawon wis ora apa-apa, wong kula kiai ora apal kok. Dene kula ora butuh ngapalno, wong maca subhanallah ya lawat yang ditentulis kecandaan wis pira-pira. Sampeyan nggih ngoten yo padha ngeten lho nggih. Misalkan sampeyan iki kan nggih wedinan lho, wedinan yo kanonan. Kula niku nek wayah poso, wayah Ramadan niku sering dadi waduli kanca-kanca. Mergo makmum saiki kurang ajar kaya sampeyan ngancaman no. Salat tarawih dadi meniti karo wong-wong niku. Titeni juga berkumpul sebenarnya seseorang tinggal. Lha imame ya tenan ketir-ketir tenan. Akhire imame ya trek-trekan. Lah sing trek-trekan ku lho ora apik. Nek sampeyan dadi imam ya
Aku ketoke nek makmum iki ora menangi bodoh wis mati ketoke. Lha kan tenan ya sampean iki dadi wong agama sing wajar-wajar wae cah lumrahe sing diwaca surat Al-Hakumut Takatsur ya Al-Hakumut Takatsur cek sampean apal Quran lah. Ngoten ya carane. Mergo agama itu selalu gawe perkara sing sedengan. Tegese sedengan itu sing kira-kira bar maca sedina ya tetep kuat. Melu sing kira-kira awake santai sedina mau melu ya ora kesuwen, ya ora kesel. Lah niku cara agama. Lah nek sampean gawe standar angger sak ngadekan iku terus sak rakaat terus lembir. Lha sing esuk penggaweane macul ya ben mati semampir tenan ora bulan. Jadi sampean sing dadi pemimpin agama niku kudu ngerti hal-hal sing kaya ngeten iki. Niki sami. Nek umpama sampean dalam sujud kepengin nambahi niki wae Allahumma laka sajadtu wa bika amantu ngoten wae agama ngekeki syarat. Syaratnya nomor 1, sampean sholat ijen. Nek dadi imam ojo. Lah nek dadi imam syaratnya tambah 1 maneh. Sampean paham bener makmume kabeh iku nek kira-kira dijak suwe iku do seneng iku lagi kena sampean nambahi. Nek kira-kira tidak memenuhi persyaratan itu monggo sampean gak kena nambahi sebab jenenge sampean nimbulno fitnah. Jadi imam nimbulno fitnah niku kok kira-kira Kanjeng Nabi Jesukin nggih didukani padha mawon. Makane sampean sing dadi imam nggih kudu bijaksana, dadi makmum ya aja kakean ngancam imam. Makmum kok kakean ngancam imam. Salat ae dadi meniti tenan ya Pak, mboten guyon dadi meniti. Iki kali itu jam semene engko ramune jam semene titeni punjul sithik ae. Ngalah aku sesuk. Dadi ancam ngono kok imame. Wa jitihadi munfaridi. Orang oleh nemen-nemeni wong kang salat ijen. Nemen-nemeni fit du'ai ing dalem donga fi sujudihi ing dalem sujude munfarid. Dek wingi mula tak jenengan tak kandhakno ngeten. Donga sing paling mandi niku macem-macem. Nomor 1, ketika waktu sahur. Bahkan Imam Syafi'i itu dawuh ngeten. Donga sing dipanjatno ketika waktu sahur sak dakane tahajud iku ibarat kaya anak panah sing tepat sasaran. Cara Imam Syafi'i, ibarat kaya anak panah sing tepat sasaran. Jadi donga sing paling mandi, waktu sing paling mandi niku salah satunya adalah no waktu tahajud. Sing kedua sing termasuk waktu mandi niku antara azan karo iqomah kanggone wong sing ngenteni jamaah. Dadi jenengan wayah azan wis nang masjid karo ngenteni iqomah sampean donga niku salah satu wektu sing mustajabah. Terus ana wektu sing mustajabah maneh yaiku jenengan ketika wayah sujud. Wayah sujud wektu salat niku banget mandine. Cuman persoalannya ngeten. Nek jenengan donga wektu sujud niku ana aturane ngeten. Nek dongane niku maksur niku donga sing diriwayatno saka Kanjeng Nabi. Donga sing diriwayatno tau diwaca karo Kanjeng Nabi, iku jenenge donga sing maksur. Jenengan mampu nganggo basa Arab, kok jenengan ndonga nganggo basa Jawa, dadi donga tersebut niku maksur. Jenengan dia mampu nganggo bahasa Arab kok jenengan dongane nganggo basa Jawa, monggo salate jenengan batal. Dadi nek dosane iku dongane iku maksur diriwayatno saka Kanjeng Nabi, jenengan dia iso bahasa Arab, monggo yen donga ya tetep kudu nganggo bahasa Arab. Lah nek donga iku mau maksur diriwayatno saka Kanjeng Nabi, nek ape sampean waca nganggo bahasa Arab sampean ora iso, terus sampean terjemahno nganggo basa Jawa saking ora iso, monggo ngene iku gak apa-apa, tegese salate isih sah. Nek dongane wis donga karangan dhewe, sampeyan le maca ora nganggo bahasa Arab pisan, monggo kok le maca sak njero sujud, monggo salate panjenengan langsung batal. Dadi nek ana wong dalam sujud salat kok le ndonga nganggo basa Jawa, sementara donga sing diwaca niku mboten maksur angin Nabi, mboten diriwayatno saka Kanjeng Nabi, monggo berarti batal salate. Niku ingin pun kula terangake keterangane tenggene kitab Nihayatul Muhtaj juz 1 halaman 534. Terus kirian
wa tafriqatu lan benggang bainal qadamaini ing dalem antarane dramaan loro, warukbataini lan dengkul loro, wal fakhizaini lan pupu loro. Wong iki nek wayah sujud dramaane antara siji karo kiwa karo tengene kon benggang, pupu antara tengen karo kiwane kon benggang, pupu antara pupu kiwa karo pupu tengene ya kon benggang. Sunnahe ngoten sunnahe. Ini kok jenengan iki perkara kepentingan tertentu terus dirapetno misalkan kuwatir diroko anake apa kuwatir piye macam-macam apa kuwatir nek menawa dibusuki kucing apa piye terus sampean rapetno ngene niku mboten napa-napa. Lah umpama ngeten pertanyaane, sunahe kan benggang iki antara tengen karo kiwane. Nek umpama jarak tak dempelke ngono piye tak kempelke ngene mboten napa-napa. Sujude jenengan ya sah, salate ya sah ning makruh. Lah kula wangsuli makruh niku nek jenengan le ngempelake niku mboten karena kepentingan. Nek karena ana kepentingan monggo le ngempelake nggih mboten makruh. Contone nggih niku wau. Kuwatir nek digondol kucing prono cahaya nek siji iki warisan kok. Misalkan ngoten kuwatir ana kucing mlebu terus sampean dikempelke ngene ya ora apa-apa. Berarti le ngembal karena kepentingan. Nek le ngembal karena kepentingan, monggo mboten makruh hukume. Ora apa-apa nggih campur guyon sithik-sithik ora apa-apa nggih. Terus wawat ulkasaini lan nyelehake apa-apa loro. Le nyelehake hazwal mangkibaini hal manceri pundak loro. Wa dhammu asabi ilyataini lan nempelake piro-piro drijine tangan loro, wastiqu baluha lan madhepake asobek, wa nasriha lan beber asobek, wa nasbul qadamaini lan jejegake delamaan loro, wa kasfuhuma lan buka utawa nggih buka qadamaini, wa ibrazuhuma lan nyetokake qadamaini min saubihi saking sandangane rajul. Saking sandangane rajul. Maksudnya ngeten. Wong niku ketika sholat niku sunnahe telapak tangane niku diselehno ketika sujud niku diselehno mengkencengi pundak loro. Jadi ketika jenengan sujud telapakane nek jenengan dinduk ngeten sirahe nang panggonan sujud kan pundake ana kencengi. Lah ngisor pundak persis niku dokoki telapakan tangan loro niku. Terus telapakan tangan loro niku carane dirijine dibeber. Dibeber niku mboten digegem, dibeber ngeten. Ya beber niku bidom lil asabe. Dirijine dikempelake antara siji karo sijine, terus diadep mau kiblat. Pertanyaannya misalkan umpama tak gegem ngene piye iki? Tak kencengno tangan pundak loro ning tak gegem ngene. Nggih mboten napa-napa tetep sah. Sing sunnah niku telapak tangannya dikenceng nang pundake ketika sujud itu, terus dibeber mboten digegem. Lah dibeber niki drijine dilurus madhep kiblat, mboten dibenggang ini tapi didempel antara driji siji karo sijine ngeten. Niki sunah. Terus ngeten. Sing sunah maneh kanggone wong lanang niku ketika salat niku telapakan tangane karo delamaan sikile niku dibuka saka pakaiane. Tegese mboten nang jero sarung. Maksudnya mboten nang jero sarung niku sing sunah niku jenengan aja nganggo kaos tangan, ya jenengan aja nganggo kaos kaki. Ning dipening nganggo kaos tangan, dipening nganggo kaos kaki niku hukume namung sunah. Sunah niku lawane makruh. Tegese jenengan langsung paham piye hukume nek ana wong salat kok nganggo kaos tangan, piye hukume nek ana wong salat kok nganggo kaos kaki. Berarti lawane sunah napa? Makruh. Berarti jenengan roh jawabane. Maksudnya ngeten. Sunahe wong nek lagi sujud niku telapak tangane karo dramaan sikil lorone niku ditokno saka pakaiane nek wong lanang. Mergo ana kesunahan ditokno saka pakaiane, mongko berarti nek umpama tertutup pakaiane cek rupa kaos tangan lah mongko berarti makruh hukume. Lah pertanyaane nek umpama ngono piye? Ngono lah sujude tetep sah, salate tetep
sah. Jadi gampangannya benjenengan mudeng nganggo kaos tangan, nganggo kaos kaki nalika salat niku makruh hukume. Ning senajan makruh tetep sah salate. Keterangan niku nggih teng mriki jenengan keterangane sing niki kan mboten cetha nek teng kitab niki. Sing luwih cetha teng kitab Sirajul Wahhaj halaman 47. Terus wa taujihu asabiihima lan madhepake pira-pira drijine yada ini diadepake lil kiblati maring kiblat wal i'timadu lan tetanggenan ala butunihima ing atase batine asabi'aini ing atase batine kafaini maksudnya ngeten dalam sujud niku sing sunnah niku driji sedaya niki driji tangan niki jenengan adepno arah kiblat ketika sujud. Terus jenengan beban tubuh niku disangga oleh kedua telapak tangan. Jadi mboten kok sirah sing nyangga beban tubuh niku kedua telapak tangan niki sing sunnah. Ning dadi ngeten lho jenengan kudu sujud niku saged sah niku mboten kena minggring-minggring bathuke. Nek sampai sujud niku minggring-minggring bathuke, monggo berarti sujude mboten sah, sing berdampak kepada salate mboten sah. Lah ukurane minggring-minggring niku piye? Ukurane minggring-minggring niku kok umpama panggonan sujud sing pas kenceng bathuk niku rupa lemah nduk sing mbok niku ketika bar sujud kudu ketok didelok nek dekok. Nek kira-kira kok panggonan sujud niku lemah lembung sing empuk, wayah bar dinggo sujud kok ora ketok dekok, niku berarti je minggring-minggring. Nek minggring-minggring berarti mboten sah sujude, sing dampakno mboten sah salate. Niki beda dengan langkung gamblang tak terangno dhisik sedelok tentang syarat sujud niku iso sah. Sing nomor 1 derenge pun kula terangno. Syarat sujud niku iso sah niku le sujud kudu nganggo gauta pitu tegese bathuk kedua telapak tangan, kedua lutut, terus kedua telapak kaki, kedua batine telapak kaki niku kudu melu sujud. Terus yang nomor 2 antapuna jabahatuhu maksufatan, bathuke niki kudu terbuka. Tegese bathuke ora kena ketembekan perkara sing nutupi bathuk keseluruhan. Nek nutupi namung sebagian sah. Contohnya misalkan sampean niki wayah sujud bathuke ketembekan rambut separuh, ning ijo ana kulit sing nempel nang panggonan sujud, monggo berarti sah. Ya sing dihukumi panggonan sujud niku adalah sing boten katut ketika jenengan melakukan duduk di antara dua sujud. Contoh misalkan ngeten, jenengan sujud niku dilalah nang pasiran, sementara sampean keringete pirang-pirang kliket, berarti pasir niku adalah panggonan sujud. Terus ngeten, jenengan sujud pertama nembak nang pasir kok dipenet ngeten, pasirnya kan nembak nang bathuk. Ketika sampeyan tangi saking sujud, otomatis pasir sing nempel ning bathuk niki mboten panggonan sujud. Niki sampun masuk nggauta badan. Tegese masuk ke gawang saka badan mboten panggonan sujud. Kok sampai pasir niki nutupi 100% nang kulit bathuk, jenengan ajeng sujud kedua kok mboten dilapi dhisik sampai ketok kulite. Monggo terus jenengan sujud kedua berarti langsung batal salate. Jadi nek jenengan sujud pertama niki perkara bathuke tenyet-tenyet nang pasir, terus pasirnya nempel sampai rapet. Nah, rapet gak ketok kulite. Besoknya mau sampai nape sujud kedua kok ora dilapi dhisik sampai ketok kulite, terus jenengan sujud yang kedua, berarti sujud kedua langsung batal salate. Karena apa? Berarti sampean sujud ora maksufatal jabati. Sampean sujud tidak dalam keadaan membuka bathuk. Mudeng nggih? Niki padha umpama lakukan ngeten. Sampean sujud pertama iku nang panggonan sujud kono ana plastike. Terus sampean sujudi. Kari-kari sampean tangi saka sujud, plastik tersebut kanthil ning bathuk mriki. Lek kandile sampai nutupi seluruh gauta bathuk.
seluruh batuk mriki kulit batuk ngarep mriki niki ketutupan. Besok sampean sujud kedua niki pastikan mboten diguak dhisik. Mongko ketika jenengan sujud yang kedua niku langsung batal salate. Cepat ya kira-kira ya. Terus syarat yang ketiga, sujud niku iso sah wa tahamulu ra'sahu. Sirahe kudu dipetek niku piye ukurane? Kados kula aturake mau. Sujud niku isane sah kudu metelake sirahe. Ukuran metelake niku ngeten. Umpama panggonan sujud niku rupa lemah lempung sing empuk, niku ketika ndekne tangi saka sujud, niku ketok dekok bekas panggonan sujud. Niku lagi dihukumi tahamul roksi. Lagi kena dihukumi iku metelno sirah. Nek sampean nek sujud kok minggring-minggring, monggo berarti salate mboten sah. Senajan mergo ana masalah, contohnya misalkan awak rondo, awak dagangan, terus wayah sujud delok panggonan sujudnya rada rusak. Ora terima rusak boto. Nang batok rada keri. Sampai panggone dek rusak ngono awak dagangan kok engko ape ketemu sapa ngono. Terus sampean dipetekno ya laru. Terus sampean sujudnya minggring-minggring, maka berarti batal sak nalika. Lah nek ngeten misalkan pertanyaane, aku sujud ning desa minggring-minggring, desa nganu ana pasire lek ketok loro aku nganu kan sujudku tak oleh. Asale dene aku maju rono. Dadi kan ana ngoten yo, nate ta mboten. Sujud ngene rada krasa kasar to dileh rada maju rono. Niku batal ta ora? Ngeten aturane. Nek ketika jenengan nempelno panggonan batuk nang panggonan sujud niku sampun meneng, sampun tumak ninah, sampun meneng. Senajan sedetik kok jenengan pindah, jenengan angkat, jenengan pindah senajan perkara loro, mongko jenengan batal sak nalika. Jadi misalkan jenengan nempelno batuk ngeten wayah sujud krasa kasar, loro pisan, terus jenengan ngalih ngarepe aja. Jenengan pindah, mongko batal sak nalika. Nek ancen wis tumak ninah. Nek lagi minggring-minggring ini durung sampai tumak ninah kok krasa ngeres krasa loro terus sampean geser ngarepe, mongko mboten napa-napa nek niku. Cekake angger wis tumak ninah kok sampean pindah, mongko berarti sujudin jenengan langsung tidak sah sing menjadikan sholatin jenengan batal. Jadi kena mindah panggonan sujud ketika waktu sujud syaratnya minggring-minggring dhisik durung sampai tumak ninah niku sujud sing sah. Terusnya wa adamul huwi li ghairihi. Sujud niku saged sah le temurun niku mboten krana saliyane sujud. Misalkan ngeten, jenengan sujud jenengan salat wektu iktidal ngantuk. Wektu iktidal ngantuk sami Allahu liman hamidah ngantuk. Besok ngantuk maksiat lho meh tiba. Terus pikirane, alah wong bolak-balik ya sujud tak terusno. Bolak-balik ya sujud engko cek ngadeg ya ape dinggo ae. Terusno. Maka sing koyo ngoten niku berarti temurun tadi itu karena tujuan lain yaitu mergo ngantuk. Maka kok ngene iki diterusno dadi sujud tenan, monggo sak nalika berarti batal salate. Terus wa alla yasjuda ala syai'in yataharraku bi harakatihi. Sujud niku saged sah niku le sujud ora nang panggonan sing panggonan tersebut bergerak obah ketika dia melakukan pergerakan sholat. Dihukumi ittisal, nek dihukumi infisal betul apa-apa. Contoh misalkan jenengan sholat serbanan. Senajan niki ampun serban dhisik. Nek serban itu mangke ana sing ngukumi infisal, wonten sing ngukumi ittisal. Jenengan sholat kerah klambine niku ambu. Terus wayah sujud mergo panggonane ngeres jenengan ngeneki karo kerah klambi. Utawa sampean rukoe gombyo rombu. Wayah sujud sampean ngeneki karo rukoh ben dadi ora loro. Mongko berarti wong rukoh niki ketika jenengan melakukan pergerakan sholat iku ikut obah dan dihukumi ittisal, dihukumi kantil karo awak. Mongko berarti jenengan ora sah sujude sing dadekno ora sah salate. Contohnya sujud nang lengan klambi, apa sujud nang rukoh dan seterusnya. Ning senajan niku nang awak, ning dihukumi infisal, dihukumi terpisah. Mongko sujude iso sah. Contohnya jenengan salat perkara panggonane rusak sampean ngesaki sapu tangan, ngesaki kacu sapu tangan. Terus waktu sampean sujud sapu tangannya digelar nggolemean sujud. Besok sampean ngadeg
sapu tangannya diangkatnya disai mergo kuwatir sambingi iku golek penyakit umat ndek mono yo. Jadi anggere wayah sujud digelar, wayah tangi saka sujud sapu tangannya disai maneh. Maka ngene iki tetep sah salate mergo napa? Senajan sapu tangan iku ikut bergerak ketika dia melakukan pergerakan salat, ning niku dihukumi infisal, dihukumi terpisah. Nah, nek serban sepundi? Serban niku ulama beda. Nek serban tinggu, ada yang menghukumi infisal, ada yang menghukumi ittisal. Karena niku sing perlu dibahas sing jelas niku termasuk lengan klambi, termasuk gulen klambi, termasuk lengan rukah dan seterusnya. Nek sapu tangan jelas infisal niku dihukumi terpisah. Nek serban niku ulama berbeda pendapat. Ngoten. Jadi sujud sing iso sah niku sujud sing batuke ora ditembakno nang panggonan, sing panggonan tersebut ikut bergerak ketika dia melakukan pergerakan sholat. Ning sing dimaksud ya sing ittisal bil badan, sing dihukumi kandel karo awak. Lah nek misalkan ngene, sampean sholat nang dhuwur meja, lah mejane tersebut wis mogak mati. Terus waktu sampean obah ya mejane melu obah. Lah niku senajan obah sampai goyang joget lah niku mboten napa-napa mergo napa? Meja niku panggonan sholat, mboten wonten kaitan infisal karo ittisal niku wau. Sing dimaksud adalah panggonan-panggonan sing terkait dengan badan, ittisal bil badan niku wau. Sing dimaksud ngoten. Cekal nggih kira-kira nggih. Mangke kula teruskene. Termasuk syarat sujud niku iso sah wartifa'u asafiluhu ala aalihi. Dure panggonan bagian tubuh ngisore daripada bagian tubuh dhuwure. Contoh misalkan ngeten. Nate wonten pertanyaan teng kula, ngene nek salat nang Masjidil Haram Mekah niku perkara untel-untelan, kadang salat iku nang wayah sujud iku nang bokonge kancane ngarepe kono. Ya kadang sujude ku nang tungkake barisan ngarepe. Sujud sing koyo ngono ku sah napa mboten salate? Niku mboten usah teng Masjidil Haram. Teng mriki nek wayah Jumatan, sing ora uman panggonan ku salate ning ngandal. Lah nek salate ning ngandal otomatis sujude kan nang batuke nempel nang ambalan sing luwih dhuwur tinimbang sing dinciki. Pertanyaane sujude sah napa ora? Syarat sujud niku iso sah nek pancen bagian tubuh sing ngisor niku luwih dhuwur tinimbang bagian tubuh sing dhuwur. Contone, angger sirahe niku luwih ngisor, bokonge luwih dhuwur, senajan ya sujud niku ora pas kenceng dengkul, mongko tetep sah sujude sing dadekno sah salate. Contoh misalkan, sampean Jumatan ora kuman panggonan. Mbok ora kuman panggonan sampean nang ambal. Wayah sujud batuke nang ambal ngarepe ya kayak didelok. Ketika sampean sujud niku posisi kepala dengan posisi bokong luwih dhuwur ndi? Angger ijo luwih dhuwur bokonge, senajan sujude ora kaya kanca-kanca liyane niku berarti ijo tetep sah sujude sing ndadekno sah salate. Mboten ya niki nggih. Cetha. Sing sateruse sujud niku saged sah wa tumakninatu fihi. Tumakninah ing dalam sujud. Napa sing diarani tumakninah niku? Tumakninah niku menengi seluruh anggota badan bareng, menengi seluruh anggota badan bareng sing kira-kira cukup nggo maca lafal subhanallah. Berarti subhanallah ngoten sedetik. Jadi angger seluruh tubuh niku wis meneng bareng senajan sedetik, monggo berarti wis dianggap tumakninah. Ning nek sampean gak ana meneng bareng, contone ngeten. Sampean sujud, dengkule wis nempel nang lantai. Bosone no alon-alon sirahe nempel nang lantai. Ning ketika sirahe nempel nang lantai, tangane sing tengen kukur-kukur bokong. Sing tengen kukur-kukur bokong. Boso sing tengen dibalekno nang nempel nang lantai, geden sing kiwa diangkat geden kukur-kukur bokong kiwa. Maka ngene iki senajan gawe badan wis nempel nang panggonan sujud kabeh, ning durung ana tumakninah bareng, durung ana anteng bareng. Lah niki sujude dereng sah. Sujud niku saged sah seluruh gawe badan niku kudu ana meneng bareng sing kira-kira cukup nggo maca lafal subhanallah. Meneng bareng. Senajan menenge iku ora nang panggonan sujud nek cara sebagian ulama, cara Imam Rafi'i.
Nek cara Imam Nawawi kudune menenge nang panggonan sujud. Contoh, cara Imam Nawawi riyen iki. Sampeyan sujud ngeten. Niki batuk dengkul loro, gelamaan sikil loro kudu nancap, etek-etek loro kudu nempel nang panggonan sujud. Meneng niki lagi tangane kena sampeyan angkat mbok singkur ngene ya kena, mbok kukur-kukur ya kena. Ning sewu gawe sujud pitu niku kudu nempel, kudu meneng bareng dhisik. Senajan mung sedetik niku lagi kena diangkat salah siji nih. Nah umpama mboten ngoten cara Imam Nawawi sujude mboten sah sing dadekno batal salate. Ning nek cara Imam Rafi'i mboten. Cara Imam Rafi'i niku sing penting seluruh tubuh ketika sujud niku wis ana menengi senajan mung sedetik kira-kira cukup nggo maca subhanallah. Per menengi tersebut salah satu gauta sujud iku ora nang panggonane. Contoh misalkan sampean sujud karo tawal mulama, sujud nek mono mula awit aku lahir sampai 2021 ya ngono kuwi. Saiki sujude tak ganti ya, tanganku tak singgur ngene. Terus sampean sujud. Ning ketika sampean singgur ngene karo sujud, iku seluruh gauta tubuh wis meneng senajan posisi kedua tangan ning geger. Ngene iki cara Imam Rafi'i sampun dihukumi sah. Ning niki cara Imam Rafi'i. Lah nek cara pertanyaan jenengan kalau sing muktamad sing pundi? Sing muktamad dawuhipun Al Imam An-Nawawi bahwasannya seluruh gauta sujud sing pitu niku wau kudu nempel nang panggonan sujud tur kudu meneng bareng sing kira-kira cukup nggo maca subhanallah niku lagi diarani tumakninah ing dalem sujud. Sementara nek cara Imam Ar-Rafi'i mancapno sikil nembakno telapak tangan nang panggonan sujud niku cara Imam Rafi'i niku hukume mboten wajib. Tegese nek umpama ana wong sujud kok mboten mancapno sikile, ana wong sujud kok mboten nembakno ate-ateane nang panggonan sujud, niku cara Imam Rafi'i tetep sah sujude, tetep sah salate. Ning nek cara Al Imam An-Nawawi mboten sah salate. Paham nggih ngeten iki? Dadi nek pertanyaane mancapno sikil niku hukumnya sepundi ketika sujud. Cara Imam Nawawi wajib hukumnya. Nah ora dipancakno berarti ora sah sujude, ndadekno ora sah salate. Ning nek cara Imam Rafi'i mancapno sikil niku namung sunnah hukumnya. Tegese umpama ora dipancakno niku tetep sah sujude, tetep sah salate. Cara Al Imam Ar-Rafi'i. Ning sing muktamad adalah dawuhipun Al Imam An-Nawawi. Keterangan tersebut ada dalam kitab Kifayatul Akhyar juz 1 halaman 111. Sampun diganti kitab ya. Al-Fatihah.